Kegiatan dino iki mang bersih-bersih kamar. Menarik. Oke guys, kembali lagi di vlog keseharianku. Nah, iki mangke ceritane aku ki arep resik-resik kamar iki yo guys. Nah, iki aku ngeruki untuke iki apa jenenge bekas bubukan dinggo dalan pipa kae guys yo. Nah, iki tak keruk iki gek engko terus arep tak semprot ngono kae guys yo, disemprot gek engko dikesak sisan kuwi, reget-regete sing bekas semen kuwi guys yo dikeruki ngono gen resik ngono. Kayak engko terus dipel kuwi kayak terus dinggoni ya guys. Dianyari ngono kae yo. Nah, iki langsung wae iki tak keweruk ngene iki soalnya lek ora gek ndang di keruk niki yo ndak kesuwen guys yo ndak kesuwen wis ora sabar ler nggoni kuwi intine yo. Nah, iki langsung wae tak keruk ngene iki ben kek resik ngono kek engko terus disemprot nganggo banyu wae. Kek terus iki lanjut tak sapu nih guys yo. Nah, iki tak sapu niki ben ilang debune dhisik kuwi, kek engko terus disemprot, kek engko ale nyusruki kuwi lek enek banyune kan menak ngono kae guys yo, rada empuk ngono ale nyusruki semen sing nempel ning keramik ngono kuwi lho guys. Nah, disusruki ngono kae bene resik guys. Rencanane lek bar tak susruk barang iki gek terus arep tak obat anu kuwi guys yo, obat kerak ngono kuwi guys yo. Soale lek ora diobat kerak kuwi noda sing membandel kuwi ora gelem ilang guys. Dadi mbok menawa engko lek diobat kerak kuwi noda-noda sing membandel kuwi sapa reti gelem ilang ngono guys yo. Nah, singkat wae iki aku langsung narik selang iki arep tak nggo nyemprot ruangane nggo kamar iki guys yo, tak semprot wis ora gagas ben kek